dari live streamingnya Mitra Multimedia. Bos Edi luar biasa matur suwun, terima kasih. Besok terwingkis buat Mbak Mei dan Mas Riki. Selamat malam buat baru, semoga bahagia ambil jalan. Sama Mas sayang. Iya enak aja loh. Mbak Meli nyanyi ya. Mas Riki. Oh enggak. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok koyo matur suwun, terima kasih untuk ke Bunda Mini. Rasane wong ora duwe. Terima kasih Bunda. Cintaku kok yo sampun nesu tapi iso rasa kudu sini dulu, joget dulu. Udah bawa duit mau kemana? Naras manismu gak beda karo hatimu. Tempelangan emasmu. Sayang ngapun kemesaisku, yen dereng sakit nuruti apa karepku. Aku ojo sumolan ana dina liyane, bakal tak upayane padha piye carane. Tresnoku ora bakalan duwe sayangku, ora bakal goyah ngatian kahanan. Malu-malu ah. Aku bakal mendua, orang mungkin setia. Matur suwun sampun ono nganjanine sahabat kita. Ini keluarga dari mana? Yo Ibu Aniza. Cintaku jangan-jangan menghiraukan diriku. Putuskanlah saja pacarmu, lalu bilang I love you padaku. Cintaku kok yo sampun lesu, tapi iso rasa kudu nganggo mengecucu. Memang paras bagusmu gak beda karo hatimu. Rungono tumbangan manisku. Mbak Meli joget boleh dong Mas Niki? Sayang ngapunten saestu, tuh Mbak Meli suruh joget sama ibu. Karepku suruh joget, tapi ojo sumolan ana dina liyane. Yuk masih dibonus lagi untuk Mbak Meli dan Mas Riki. Kondisi kita turun. Tresnoku ora bakalan turu sayangku, ora bakal goyah nadyan kahanane bubrek. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono nganjanine saben dina. Mbak Meli nyanyi sama Mas Riki nyanyi ya. Mbak Meli, Mbak Mantan nyanyi. Gak bisa. Oke, joget aja. Bosnya dari mana sih? Estadio. Ada dari Mitra Multimedia. Luar biasa, terima kasih matur suwun. Ibu ayo dong joget sama Mbak Meli. Ayo Bu, ditemenin Bu, anaknya Bu. Cintaku kok yo sampun lesu, kabeh iso rasa kudu nganggo mengecucu. Emanen paras bagusmu gak beda karo hatimu. Rungono
sumelang ana dina liyane bakal tak upayake moga piye carane tresnaku ora bakal mundur sayangku ora bakal koyok latihan kahanane bukan aku bakal mendua ora mungkin setia matur suwun sampun ana